Yen Den niki Kang Putra nangis terus ngenten iki pripun? Wah, mbok kapake. Ora iso momong. Batur model apa? Kosek. Malah getah-getah wae ora ana apa-apa. Niku sing gawe nangis niku dudu kula. Ning panjenengan budal perang niku wau terus ndara sinten iki? Bimanyu nangis. Dimi ibuke ra gelem ngroncal-ngroncal pengen medhun saka gendongan. Terus Sinuwun Darawati dawuh kali kula, "Petruk, Bimanyu gawanen Susana bapakne maju perang." Cup niku bapak niku lho niku. Niki gampun. Wah, cah bagus tak gendong tak jak perang Bimanyu. Bayi wingi sore niku nangkis wujuding panah. Nek bocahe mati, wah, anak Werkudara. Tak nggo nampel panah bapak kuwi tak buang kalih. bocahe tak pateni mbokne tak muktekake. Waduh.